Sapa kowe? Baladewa oh iki wonge. Balik kowe sapa? Iki begawan Reksa Bawana. Reksa Bawana? Iya. Ndi Pandhawa kon maju rene. Piye? Pandhawa kon maju rene. Wah iki wong tuwa wong kari ngidam terbelo. Lah kok nyumbari Pandhawa. Sajake jeleh nyawang srengenge. Kowe selak kepengin diuntapke nyamu to nyumbari Pandhawa. Lho tadano tungake Baladewa ki lho rek. Ayo. Anggep apa kowe? Ayo. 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 Ush. Ush. Ya. Aduh yang wah aduh ayo yang priwon aduh